Adik-adik yang ngajeng pakai atos-atos bakso iki apa batik iki. Kulo aturi mundur nggih. Iku bayam mundur sedikit.
judulnya apa tuh, Mbak? Tinggalkan tresnan, Oh, tak Mas. kira jenenge nangis ninggal janji. Oh. Ya, teman-teman para pemirsa yang live streaming kena denda memberikan kopi saya. Yuk, iya dong. Dilanjut orang, lanjut. Mogo Botomo, Oto Bogono, Kaya Dodo, Lo Satodo, Korotonoho. Apa? Banjur kepiye iki kedadiane kok malah kaya ngene iki ana kewan loro ganggu gladene dhewe iki ye. Lah iki rak nganu to iki. Apa kadene
Kok jenenge apa? Potong-potong Oh, wae. ja. Iki kan awake dhewe iki sebenarnya mau golek apa jenenge bebono. Oh. Ning ngelamar putri Kediri mau. Oh. Lah iki kan ketoke iki sing dikarepke. Sing kewak lak loron sing wah roban. Ya coba iki ketoke iso kok dalem kok tulis. Lakoni mbok aku Mbok tenane. Ya aku ya ya coba dilakoni kowe. wedi aku nek sing iki. Karo sadar apa ya, Tur? Ora apa. Sing penting aja kok mek-mek iki. Iya. Tak kan doan wae. Wih. Wih. Wah. Kaya beger kaya macan kaya singa kaya kucing garong. Ya. Kewan kowe apa jeneng yang kewan? Wah, yo iso tenan Tim. Tur Mula kuwi to. wah, kok le wabah sumurup. Yo. Kowe jenengmu sapa? Kewan? Wah, apa mau? Oh, sing opo? Oh, ngono kok kaya krungu kowe lho. Siwa bawu. Oh, ora tau inceng-inceng selepene kok. Wah, lanang kok wedok ya, Tur? Kaya lanang. Meni lanang ngono Oh, kok. lanang. Takon apa kowe ya di bojo? Kowe ya duwe kan? Oh, nek bojoku 8, nek bojomu pira? Wo, pira? Oh, papat. Lah kok kalah karo aku? Oh, ya kalah ya to iki. Oh, jenenge mau sing barong. Oh, sing barong. Kok kucing garong. Sing siji ya, Tur? Yo coba kae takoni sing lek kudu kok sarwo ireng ae lho. Heeh. Lah kok malah kaya kucing. Kaya lompok tidak. Kewan ireng, kowe apa ya dijeneng? Nggih, ene Tun. Jenengmu sapa? Apa? Banteng burung ketoke. Oh, tak kira ku mau jenenge iki. Oh, Kepenyang iki aja kepenyang iku. heeh. Pokoknya di bojo. Wah, kowe tak iki barang pengadilan. Wah. Oh, sing telu meneh, bojo telu. Sing iki telu. Sing iki telu. Oh, yo syukur ngono nek wis bojo ngono. Maksude yo manggonmu nang ndi kowe? Oh, nek Bayeman. Lor Bayeman. Oh. Berarti gereja ngetan sithik ta? Wes waktu lak mawet tidak dipengkel. Yes. Iki sak banjure iki piye to lek ana kedadian dhewe kaya ngene iki yo. Dhewe lagi gladen terus ana sing rubeda kaya ngene. Ayo, kelinge darane dhewe iki kan supaya mater adi pameling boyo njaluk bantuan lak ngono. Bantuan karo sapa? Ya bendarane dhewe Bakura bantuan karo Basarnas Kotimsar. Oh, bendarane dhewe. Pangandikanipun Kang Pangyas Morobangun Risang Bancak Boyo ya sebaget krekep amepek baban rosone lenging batin atek aji pameling katampi Kang Pangyas Morobangun beragap jroning nolo yo matek aji setyangin gandeng kengrai Gunung Sari Jedruk Bantara kaping 3 boten gandal wekal jumucuk wonten ing telenging alas roban.
Iya. Iya dong. Kok mandeke Mbak? Iya. Ah, ya yo baju kowe ini jarene nekake sang Panjas moro bangun kok malah yo ketemper dinding iki piye? Iki wong biyen yo iki. Durung piye lho kok jelas-jelas ketemper ngene kok. Iki bendarane dhewe kan urung ngetokke Adi sing pamungkas ku lho. Adi pamungkasnya apa? Kang Saiful Angin, Wis, Rama Rontek. wis Yo, urung namake pecel sing biasa kuwi lho. oh, alah, betul iki to. Iya to. Wah, ya itu mah juga betul tenan wis dawa. Hah, yuk, saiki jane tak takon khasiate iki apa ngono lho. Kuwi nah wasiat iki digamake dulu iso digrup loro congkak. Ya aja ditamak tahu geblek yo. Anu bakal cilok bae. Nah. Cilok ku ben anu, ben bubar to aku cilok ya. Langsung cilok. Ah. Yo jajan ditamakke tuh. Betul entol arep bicara arep belajar di sini ini Surung-surung kewan karo kangen. Wah, kuwi gedho banget. kira ngastok pusakane petut samandiman asap betaken Bandolo warane pindho ledek ing mangsa kesanga.
Iki kan nyoto kewan sakaro iso tata dalma lan iso diadu tol. Iki banjur digedhiyake iki tol. Berarti apa sing dadi pamundhute Dewi Sekar Taji bakal digarwa karo tenggarane dhewe Panjah Semro Bangun mengko mesti bakal kelakon terus. Ayo saiki disowanke kewan sekloron kanggo bebono ana ing ngarsane Sang Dewi Sekar Taji utawa Karlaji. Oh, dilebokke keraton. Oh yo.